sekuat apapun kaum muslimin tetap ada di tengah, berbeda-beda tapi hidup saling bertanggung jawab. Makanya sekuat apapun kaum muslimin, yang lain jangan pernah khawatir, Islam akan menjadi diktator mayoritas, nggak akan pernah terjadi, tetap di tengah-tengah. Makanya dibawa ke kiri oleh PKI, bangsa ini gagal, dibawa ke kanan oleh DITI juga gagal. Wasatiyah ada di pundak Nahdlatul Ulama. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Yang sangat kita banggakan seluruh kader Ansor dan Banser yang tetap setia untuk secara bersama-sama hadir menjaga agama, bangsa dan negara dengan yang kita banggakan Ketua Ansor Jawa Timur Gus Syafiq, no jondelik ngoten ta Gus. Untuk nang ngarep kene cek keluarga dan Alfa, khususipun Bu Nyai Alfa Isnaini, Bu Siti Masyita. Dan sampai hari ini rungono bayi sing iso ngalano apike bayi menungso. Walaupun dari kulit hitam, lucu. Bayi ini pokoknya lucu tok. Prancis sampai hari ini juga bingung. Arep gawe parfum bayi sing ambune kaya bayi niku ora iso sampai saiki. Mboten iso. Bayi niku ora ado seminggu niku enak. Nah coba nek sing iki sing gak ado seminggu. Jadi arah dalem lan. Jadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, luar biasa. Sing sugih perkara popok bayi itu pira. Mulai Pampers, mereke ono Pampers, ono X, Oko macam-macam kok sak donya. Isine Indomaret niku Pampers tok. Lho niku Pampers. Durung engko nek gak iso ngising dul kolak. Ane wong desa ya ora iso ngising kates. Lho niku dari situ ada industri besar. Jadi yang kayak gini-gini ini bagian dari aksani takwim menungso. Surat bakal berubah itu sampai kapanpun. Tapi ojo lali. Sumarodatnahu asfala safilnya dadi elek. Ku lumrah. Niki sakmene wis mulai ketok elek lho, Don. Ana sing wis mulai elek gak payu rabi. Lah iya kan. Ana sing wis mulai ketok elek ternyata ora patek gede.
Ana sing wis mulai ketok elek jerawatan. Ora tambah apik, tambah elek suwe-suwe. Yakin tak kandhani. Sumarodatnahu asfala safilin. Lu iku wae karena sing diurusi ki wong apik. Asfala safilin menghasilkan industri keelekan. Ya. Lho saiki menungso tambah elek nek kurapen, gitu. Pabrik obat kurap niku mengambil keuntungan dari asfala safiline menungso. Jadi untune suwe-suwe copot, industri untu copot iki piro sing mengambil keuntungan. Ayo, moto sing maune padang dadi peteng, itu menghasilkan industri moto, kacamata, tetes moto. Untung ana banter duyu tok rampung. Tetes uyuh wis beres loro-loro. Mulai industri ini jadi lahir ya menghasilkan luar biasa perputaran dunia. Ketika turun asfala safilin menghasilkan industri pemutih, industri kurap glowing. Masya Allah, ini udah leban sering ra ono sing melok mikir kuwi. Sing mikir mesti nek ora wong Cina, Amerika, Londo. Banser itu elek suwuk wae. Nek tahu ini Gus Safi ini melok mikir Gus. Produksi popok syar'i ngono kan ora apa-apa ya. Lho. Jadi menungso iki lahir Masya Allah. Gusti Allah menyediakan pangane telo, tapi menungso sing mikir ketika dari terbaik sampai ketika turun itu menghasilkan industri skincare. Iku sing suge-suge perkara skincare ini piro. Ya Allah, obat cantengan. Ya Allah, obat gudik, kurap. Apa lagi menungso? Mana? Lah, tapi ana sing ucul teko industri ngono-ngono niku ana sing ucul. Sapa? Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Kejaba wong sing imane apik tur kelakuane apik. Nek wong niku iman tur kelakuane apik, cilik diambung-ambung, gede diambung-ambung, mbok kurapen royokan ngambung. Ayo sampean delok. Para kiai sepuh. Ayo, meskipun orang nganggo skincare, ya ayo diambung ya. Lah nek wong lho niku lah. Gak iso cewek, dicewoki ora perlu tuku pampers. Ya cewek iku kula muni ngono yo. Cilik dituntun-tuntun. Ora perlu tuku kursi roda kok royokan nuntun, bila perlu digendong. Niku para kiyaine wong NU delok lho. Ya sepuh terus aku cewek ana Kang royokan nyewoki santrine. Cilik sak omong dinteni. Tekan gede omong sak omong dinteni, tekan sepuh omong sak omong ya enteni. Lha iku amanu wa amilus sholihat. Lha mula sampean niku enak kok sing penting duwe cita-cita dadi solikin wis beres. Pengen dadi wong saleh pun enteng urip niku. Pun enteng. Soale wong saleh niku sing ndongakno jagat kirat iki ndongakno kabeh. Sampeyan dikei kewajiban amben salat iki ndongakno wong saleh wa ala ibadillahis sholihin. Dadi mlane sholikin niku paling enak, sak urip paling enak dadi sholikin. Kuwi pokoke wong bendina itu. Lho iki malaikat yo ndongakno, Kanjeng Nabi ndongakno. Sampai wong urip ki angger anu ya ndongakno. Ora ana kok lali wala ibadillahis. Ora ana sing lali. Nek Allahu Akbar kabira iku sik ana sing beda. Allahumma ba'id baina wa baini khata. Ya. Lho. Iku sik tapi nek wala ibadillahis sholihin LDII Muhammadiyah, NU, MTA, Musodik, niku kabeh padha lho. Dadi pangkate
wong soleh niku pangkat paling menak. Lha mulane bendina niku diinstal di online entuk kiriman pulsa gratis. Lha mulane wong nek parek karo cerak kali wong soleh niku iso nambani hati. Sebab napa ada pancaran energi dalam setiap detik. Ora pernah ono sing lali online wa ala ibadillahis sholihin. Jadi ayo ulang wong soleh enak. Jadi mulane wong soleh enak. Masih olah omahe ku elek. Wong iki tetep rame teko. Ono cerita Yai Adlan Ali niku. Yai Adlan Ali cukir iki. Niku ono sing teko, Yai. Mbok kula duamelke. Omah sing gedhe ngoten montor sing apik. Halah wong omahku elek ya akeh sing teko tak nggo apa. Wong-wong teko rene ora goleki omahku, goleki aku. Lho montor sing saya halah wong aku lunga mek rono rene kok montor apik. Mek rono rene. Wong-wong ora goleki montorku, goleki aku. Nek kula benten kula butuh lunga ado. Mula kula butuh montor apik ngono kok. Lah, wala ibadillahis sholihin. Dadi mboten medun. Tapi nek ora niki, nek ora amanu wa amilus sholihat begitu medun. Boleh eleke wis ora umum. Batange menungso karo batang iwak niku lho, apian batang iwak. Lha sing piye mendel iku batang iwak niku wong royoan. Nguber senajan ora nggo klambi sik nguber-uber ibu-ibu mek tangan tok ono iwak. Batang iwak niku. Begitu ono batang menungso lewat yo mlayu. Bahkan 3 dina gak ono sing wani metu. Gara-gara batang menungso. Mulane kuburane menungso niku diwedeni kok. Iya. La ilaha illallah batang. Lha nggih. Tapi nek wong iku apik. Masya Allah. Omahe rame sedo teko kabeh. Bahkan ketika majite liwat wong ngeterno ya Allah. Dan Alvarien ngeterno. Padahal wis dalam situasi corona, medeni corona. Banser ora urus wong iki komandanku. Ora wedi corona wedinan karo komandan. Ya itu terjadi. Jadi mulane nek mboten amanu wa amilus sholihat medun. Tapi nek amanu wa amilus sholihat asfala safilin yang menghasilkan ribuan industri untuk mengkatrol gak kanggo. Tapi nek ora amanu wa amilus sholihat iki dikatrol perusahaan ini. Wis perusahaan apa yang ngatrol supaya wong itu ora medun. Perusahaan kacamata, perusahaan skincare, perusahaan soalnya medun. Sampeyan terasakno to iki sik kuat nih. Sing nang dhuwur iku wis rada medun-medun iki. Ndang. Lho sing cilik niku ora perlu diulangi tangi dhewe. Niku nek gedhe niku yo ora tangi dhewe wis mulai medun. Medun ini. Kadang digugah-gugah iya ora tangi. Lho asfala safilin sampai akhirnya tuku obat kuat. Dia kan menungso ngoten. Nek bayi niku rasa mbok kandhani tangi dhewe wong irung tangi wis nguyuh tur ngono dhewe. Engko terus kuat rabi loro, kuat rabi telu, kuat ngono. Suwe-suwe ngene ya Allah. Wis ning ngarep moto lho gak lapo-lapo. Lha niku menungso niku asfala safilin. Ora lanang ora wedok. Wong wedok iku nek cilik ayu ngono tekan gedhe. Pipine tukno ngene ya Allah kepengin bayang jiwit pipine wong wedok. Nek umur 30, 40. Begitu tuwa pipine kewer-kewer ngene iki. Nyombungen kakak wis ora yo ora. Iki asfala safilin. Tapi nyai-nyai sepuh meskipun skriput orang nganggo wedak, orang nganggo apa non industrial ngono. Tapi banser aja nyontoh sing non industrial ya kala-kala gawe sing industrial wong kabeh yo
Wong barter ono sing beling barang. Ono bangun industri. Aja suwuk ae. Aku sampai pegel kadang nyuwuk. Casak niki malah kadang senengane bluetooth. Ora gelem nglakoni dhewe. Bluetooth Gus ya wis tak bluetooth. Ya apa nempiling wong semaput. Aja garai kere. Lho kok sakit garai kere? Saiki nempiling wong wis 20 juta. Dadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Dene pokoknya wong soleh ini pancarannya niku mulakno. Lha niku mulakno wong soleh niku aja kok apik niku dingkremi dhewe ngoten. Mulane wong-wong soleh niku nek duwe kesolehan itu tidak dingkremi, tidak dihai dewe, karena dia juga mendapatkan apa? Instalasi dari wa'ala ibadillahis sholih harus dikeluarkan. Tokno meneh, ojo dipek dewe. Bagaimana kemudian kesolehan sing berpusat pada orang soleh ning didongakno wong akeh metu meneh. Nah sing iso ngono ning karek NU. Wong soleh, misalnya wong soleh ndonga ngeten iki. Tapi kan pancarane wong soleh niki supaya kabeh entuk. Mulakno ndongane wong soleh niku diajak ndonga bareng bareng. Amin. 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 Ngoten liyane wis amin tok ae rek engka apa. Amin. Amin. Karena pancarane wong soleh ini memungkinkan untuk terjadi frekuensi yang berkesinambungan. Amin. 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 Mun wis kepegelen paling amin. Tuh, iki barokah. Barokah sing lah. Begitu sing ngejak donga kok tambah akeh. Semua dilibatkan dalam wilayah dongane wong soleh, dijak ning alun-alun tulung agung. Akhire bakul bakso ya entuk barokahe wong soleh. Bakul kolbak ya entuk barokahe wong soleh. Sing maune ming ud'uni astajib lakum. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watata. Tapi nek sing donga iki tiyang-tiyang soleh. Bagaimana soleh ini membentuk siklus yang lebih besar, frekuensi yang semakin gede. Lah mulane wong soleh niku nek ndonga ya bareng supaya kabeh oleh barokahe wong soleh. Mulane sampai ana istighosah kubro. Akhire barokahe ya ditampa bakul bakso, bakul iwak, bakul cilok. Yes, bakul tahu, bakul lodo, apa? Nah, di semua lini selawat, ya modo. Wong soleh ini nek selawatan, yo gak selawatan dewe, bareng. Mulane wong soleh niku nek selawatan kabeh iso melu. Sing senengane dangdut, ya iso melu. Niku khas wong soleh. Niku ora kok lagune niku padha Arab kok mboten ya dangdutan barang. Sakniki kan wong soleh ini kadang mendominasi. Biyen ya ora masih wong soleh sing kira-kira babung-babung sithik. Ya Rasulullah salamun alaik deneng ya ngoten iki. Sing pojok kono ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaik. Wong selawatan iki barokah iso kabeh. Terus budal ning alun-alun tulung agung. Begitu tekan alun-alun tulung agung, bakul slayer ya oleh barokah. Bakul sepanduk ya oleh barokah. Begitu sepanduke payu, wong niki lingkarane wong soleh digawa mule nggo bayar SPP-ne anak sekolah, SPP-ne barokah. Sampai bakul gagang pancing niku iso menikmati barokah. Ngawene ya. Lha gitu. Lha niku khas NU sing iso ngono niku gak ada NU tok. Mulane donya niki ayem selagi sik ono NU barokahe wong soleh niku. Frekuensinya terpancar. Lho. Nggih. Dene donya niki ngoten niku.
Lah sampeyan aja ngomong NU niku kiai niku nek kesolehan itu tidak pernah dingkremi dhewe, dibuka ke ruang publik sebab barokah kesolehan niku kabeh wong sak donya kudu melok ngrasakno. Lho nek Habib Syekh sing rawuh, Cina ya melok oleh barokah, kain putih payu. Ya ana putih kabeh. Lah nek sing mafia solawat, ya kain ireng, payu kabeh. Segala yang ada dalam hidup. Waduh. Jos. Lah iya. Lah iku di lingkaran seperti itu kesolehan kuwi ben dadi apik. Neng donga ya banser sing jaga, neng solawatan ya tetep banser sing jaga. Benteng kebaikan lho. Apike dhewe niku mboten dingkremi dhewe. Sing liyane kan ora entuk donga bareng. Ngopo? Bid'ah. Lho iso lho. Kok iso lho akalmu iku teng ngendi kok iso donga bareng kok bid'ah iku. Kau gak ngono Kang. Wong soleh itu menghasilkan pancaran yang luar biasa. Nggih. Mati. Ya wong soleh iki ninggali donga. Jenenge tahlil, yasin. Sing mati wong soleh, sing ditinggali donga ya dongane wong soleh. Lha mulane supaya kabeh entuk keberkahane wong soleh. Sing mati ya didongakno, sing urung mati ya melok ndongakno 3 dino 7 dino sampai setahun khol. Lah begitu khol ngene ya kabeh ngrasakno barokah sampai tukang son ya entuk rasane barokah pengajian. Lha ngene lagi. Nggih tukang son, bakul kleo iki ngrasakno kabeh, bakul kursi, tukang syuting, apa printing ngene iki. Kabeh lho. Ya Allah. Dirasakno kabeh. Apa sing gak ngrasakno? Lha nek kadang ngono kelarutan penyegar ya payu. Apa payu? Soleh. Lha makanya tidak pernah berhenti. Jenenge kesolehan. Apa meneh Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Lah mulakno momentum apapun yang terkait Kanjeng Nabi mesti digedhekno melibatkan struktur sosial budaya yang ada di masyarakat. Mulutan kabeh digedhekno niku napa kabeh kudu oleh rahmat saka Kanjeng Nabi. Akhire nek pengajian ya bakul tenda payu, bakul anggur Cina payu, jeruk payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Ora perlu kampanye wala yakhuddu ala ta'amil miskin. Wis ora ono iso ngrampung nih perkara ngoten-ngoten niku. Men beres kabeh nek ngono. Jadi agama itu menjadi konstelasi sosial untuk apa? Membangun konstruksi hidup bersama dalam bingkai orang soleh. Lho iki menange. Aja dikira ngene iki terus bid'ah ngono. Pemborosan. Lah nek urusane pemborosan berarti kon niku wong medhit. Ngono tok alasanmu akeh. Lah itu bingkainya begitu. Begitu ana sing sedo, budal lho. Ziarah Wali Songo diziarahi. Kabeh budal teng mriku. Nggih. Nek wis teng mriku wong soleh diparani kuburane. Bis pariwisata oleh barokahe. Payu bise. Wingi corona apa bis pariwisata payu prei. Prei. Lho dikira lho. Barokah kaya ngono. Nyambut tamune wong soleh niku wau. Dodol sego payu. Dodol kathok payu, tasbih payu, tukang ojek payu, sampai copet iki lho oleh barokah makame para wali. Lho ngene iki Indonesia. Niki lho. Jadi wong soleh niku aja pisan-pisan sampean niku terus wong soleh kok tiba-tiba terus apa-apa mbok pek dhewe aja. Wong sampean kudu ngerti sampean niku didongakno wong akeh makane ketika ana donga mlebu tokno maneh. Lah mulane wong saleh gak tau lali.
bendino wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al Fatihah. Lho sedekah Fatihah bendino iku sesuk sing gari sampean iso mlebu swarga niku. Sedekah sing gak tau diitung. Sedekahe wong NU sing paling ikhlas niku wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mesti wong NU. Ora ono jenenge wong NU eling-eling aku wis ping pira ya wa ila jami'il ora tau terus ae. Mau lah mesti gitu. Komandan Alfa ingkang sedo tapi ya tetep ana khususon mek ngono tok. Terus bar ngono wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sadurunge di-online-ke kale napa? Di-online-ke kale pemilik rahmat, pemilik barokah, pemilik kesolehan. Nggih, di-online-ke ila hadratin nabiyil Mustafa nganggo pemancar sing paling gedhe. Nggih. Wa ila jami apa wa ila jami auliya illah minal masyariq ila maghribiha fi barriha wa bakhriha wa naqsul sultanul auliya Syekh Abdul Qadir. Ini kan pemancar besar. Untuk apa? Ya ben awak dhewe iso ngirim. Nganggo napa? Pemancar kesolehan sing gedhe. Soale wifi-ne gedhe lah awak dhewe ora di wifi ya nganggo wifi sing gedhe. Wali-wali kan download, nabi download. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala takhafu. Download kudu gede downloadane 3 tahun Sunan Kalijaga. Nah awake dhewe wong dijak download 2 jam ae turu. Ya Allah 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 ya Allah. Ya akhirnya kita mesti pakai wifi, free wifi nek ning warung .co.id. Lah niki jenenge ila hadrati ila ruhi jenenge tawasul. Habis itu wa ila jami'il muslimin bet share it. Iya kan? Share it bet bagiane padha. Ana sing ora percaya, malah donga kok iso ditum. Aja meneh donga bal-balan Piala Dunia wis iso ditum. Iya kan? Sampeyan kan ora perlu budal ning Qatar kan, enggak perlu kita ke sana. 1 orang aja ke Qatar nyuting gitu. Dan habis itu dinaikkan satelit dibagi ke seluruh dunia. Bagiannya sama, jamnya sama, namanya siaran langsung. Mulane nek ana wong ora percaya donga iso dibagi, wong iku mesti ra duwe TV. Ya Allah, jadi wong sore dibuka. Dan semua oleh barokahe, ora sing pinter tok. Wong ziarah makam wali dipikir pinter tok mboten. Sing pinter mek siji. Ketua rombongan. Liyane goblok kabeh wis gak apa-apa pokoke teko. Ila kadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu Fatihah. Nah, tapi di situ juga sistemnya terlihat betul-betul isine donya. Rombongan sak bis sebelah urung rampung sing niki pun Sholamo ala Muhammad sholamo ala ono sing ngono ya dinimo sebelah ngawiti ingsun padahal iki rung rampung telu dari siklus dunia yang berputar yang semuanya bisa berjalan tanpa harus saling mengganggu dalam satu sistem yang bersama. Iku lho cara nek ngono delok sing santri ya gaya ibadallah rijalallah sing sebelah la ilaha illallah la ilaha illallah sing sebelah ya tetap akeh kang aran apal Quran hadis nah sebelah ya tetap la ilaha illallah wis ngono ku bareng dirungokno ku ya enak. Ana sing mek klepus ngono ya. Nah di tengah-tengah situasi kaya ngoten niku ngono ana sing teko ijen tok. Ora zikir ora apa. Ngerti-ngerti buka jakete ana sepekere rombongan saking Tulungagung ditenggo teng bis. Ngono ki ya. Lho, lha sampean bayang lho iki wong soleh memancar kayak begitu. Menghasilkan sebuah roda kehidupan yang luar biasa. Kerukunan terjaga antar menungso, roda ekonomi
berputar. Makame wong apik-apik iki parani. Nemu lho sampean. Aksani takwim tapi bar ngono ngurusi wedhus tok ae donya tok ae. Ya aja kaget begitu mati wis rampung sing ziarah paling ya mek wedhus tok. Wali-wali ini tidak pernah melepaskan dari urusan orang banyak. Ya tadi. Nah, iki terjadi. Paralel kaya ngeten niki. Makam diziarahi. Hasilnya apa? Orang rindu dengan makam guru-gurunya. Pancarane wong soleh ngasilaken kekangenan, kerinduan. Sampean kerindu karo Jombang, wong ana makame Pak Dur, ana makame Gus Dur, sampean iso rindu dengan makam Mbah Khalil Bangkalan, bisa rindu dengan Sunan Gunung Jati Cirebon. Kerinduan terhadap tanah-tanah itulah yang akhirnya menjadikan cikal bakal cinta pada tanah air. Mlekaono. Gitu. Santri Banser dadi teroris ngebom wong ora ono. Arep ngebom Surabaya wedi karo makame Mbang Ampel. Ngebom Jombang ora wani karo makame Gus Dur sungkan. Makanya teroris itu rata-rata hampir 100% ndak ada yang suka ziarah kubur. Ya ora ono sing diwedeni ngene plung-plung ngono ta. Nah, ini paralel iki. Nah, tapi apa yang terjadi kemudian kalau ini terus ngene iki mau dilakukan terus, apa yang terjadi? Yang terjadi adalah feedback ke belakang, feedback ke depan. Saka mburi niki. Iku nek cara wong nulis skripsi itu deduktif. Ya ngoten nggih. Deduktif. Deduktif balik ning ngarep. Apa? Kembali kepada sumpah-sumpah ulul azmi watin demi buah tin. Iki simbole Nabi Nuh, urusane lagi urusan makanan umpamane durung akeh wong. Wa zaitun urusane Nabi Ibrahim, Nabi Isa. Wa turi sinin urusane Nabi Musa. Lah urusane Nabi Muhammad napa? Wa hadzal baladil amin. Nabi Muhammad niku pun kena sumpah king Allah tentang keamanan sebuah negara. Lah nek iki mau mlaku, negarane mesti aman kok. Negaranya pasti aman, manusianya baik, agamanya baik. Terus kemudian agama dan kesolehannya ini membangun kerukunan. Pasti dengan terciptanya kerukunan dan roda ekonomi pasti kembali. Manfaatnya apa? Tercipta keamanan bangsa dan negara. Jadi nek kira-kira dan alfa kok mendino hubul waton minal iman. Itu orang pepesan kosong. Beliau tidak kemudian beserta para ulama meneng tok ini, tapi membangun kerangka yang kalau itu dilakukan akan tercipta keamanan bangsa dan negara. Jadi bukannya kok terus dewe niku koyo gagah-gagahan, enggak. Kita modali Indonesia ini. Karena Nabi Muhammad niku pun kenging wahadal baladil amin, sudah tentang keamanan sebuah negara walaupun waktu niku Nabi Muhammad baru Makkah atau Madinah, tapi umatnya yang ada di Indonesia baladil aminnya Indonesia, umatnya yang ada di Cina bertanggung jawab pada keamanan Cina, umatnya yang ada di Malaysia bertanggung kepada keamanan bangsa Malaysia. Lah kita umatnya bertanggung jawab kepada baladil amin Indonesia. Jadi Banser nyanyi dikira gagah-gagahan, sing ora ngerti dikira lah Banser iki gagah-gagahan. Enggak, iku dikasih kerangka dengan sosiologi antropologi yang mapan, bahkan dilakukan dengan pembiayaan yang nggak main. Biayai mulutan nih piro sampean kira? Ayo, kita mulai RT sampai negara santri biayai mulutan nih dalam 1 bulan nih pirang triliun. Ayo, hitungan. Isra Mi'raj, ayo, kita mulai nyewa tenda sampai nyewa son sampai nyangoni kiai ini loh kira-kira. Hitungan itu pirang triliun. Kalau kemudian basic kerukunan
Basic roda ekonomi ini diserahkan kepada pemerintah. Apa pemerintah sanggup menanggungnya? Gak sanggup. Saat pengajian ngeten niki rata-rata 50 juta entek. Habis 100 juta habis. Lah itu saulan ulan maulid. Bar ngono disusul dengan Kholsy Abdul Qadir Al-Jilani. Bar ngono sik disusul dengan Rejepan. Bar ngono disusul dengan Ruwahan. Bar ngono disusul Nuzulul Quran, kolek campur mercon, campur panci bekas. Payu sahur, sahur. Sahur ora sahur sak karepmu. War ngono halal bi, halal. Bar ngono walimatus safar, bar ngono kawinan, bar ngono niku tesih hijrihan, santunan. Aman hitung berapa uang yang dikeluarkan secara informal oleh santri untuk membangun kebersamaan dan menjaga kebersamaan bangsa. Piro hitungan liyane apa ono? Ora ono. Liyane prei. Liyane ndi? Ora ono. Mulutan blas gak tau ketone dhuwit. Ono mulutan bid'ah. Ono apa bid'ah? Makanya kelompok-kelompok yang ini suke-suke wong duwe gak tau kanggo. Lha nggih, Gus Safi, gak tau kanggo. Belas gak kanggo toh duwe niku untuk bangun masjid ya besar lah lho. Ngerawat baladil aminnya ini. Dipitik gede titik khol. Wedhus gede titik khol. Ya Allah. Lho ini tapi terjadi. Dojo dikira tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Itu terus bareng ngono saban sering ngorok mboten merawat bangsanya dengan tetap menjaga kerukunan, tetap menjaga roda ekonomi agar berputar dari tingkat atas sampai tingkat bawah. Duh, santri itu kan bisa kalau kadang lu pengen ono auditor. Beliau ini bosnya Bank Mandiri dulu bekerja di sana. Jenengan hitung coba ayo. Kira-kira berapa uang yang dikeluarkan oleh santri? Ayo. Man hitung. Lu pengen takon ngitung ae kok. Kula wingi acara ning Kapolri takon ngitung polisi supaya ben kerasakno kabeh. Lho kabeh kan merasakan nikmatnya. Jadi kenapa ketika sudah berbicara baladil amin, itu santri nggak pernah mundur, selalu punya celah. Kena corona, ngomong corona kabeh di setiap masjid, di setiap majelis. Musim teroris, ngomong terorisme kabeh. Lha iku nek polisi negara sing jelasno nang kampung-kampung, duwike piro? Nggih. Densus 88 ya duwike piro karo harus melakukan sosialisasi anti terorisme ke setiap kampung. Iku wis diwakili santri muni bedino. Ayo niku kira-kira duwike piro? Tanteng kira-kira kalau pengen roh. Apa kita bikin kontrak presiden baru nanggung biaya ini koyo ngene iki. Nah itulah makanya santri tidak pernah bisa berkompromi dengan kelompok-kelompok yang anti kebersamaan, anti persatuan bangsa dan negara. Siapapun yang jadi presiden kok kelompok itu ada di situ, kami pasti berdiri di kelompok yang lain. Lu piye le Joko bangsa ora? Apa ora? Demo iki jaga tadi makane di bangsa saiki itu kan wis Banser harus berdiri begini lah, Joko keamanannya, wong ngaji terus ini diputar balik meneh terbangun baladil amin mana itu kadang itu aku pengen ngitung uang yang diputar berapa jumlahnya. Nah liyane yo duwike akeh wong belas gak kanggo, tapi menikmati nikmatnya Indonesia. Lha iku jenenge wong gak nyumbang kakean lambe iku ya iku. Jadi aja mbok lokno, medsos bunyikan. Wong-wong alok-alok Banser itu apa yang sudah mereka kerjakan? Banser membuat bangsa ini aman. Dikira lho, kumpul wong semono roda ekonomi berputar, pasar bergerak.
Loh, pasar buah payu, pasar besek payu, dodol kembang payu. Apa yang nggak laku? Larutan penyegar cap kaki 3 payu. Tapi jeragan kaki 3 ya gak tahu nyumbang. Lu ngono gak tahu. Ayo. Semua dipikir banser hubul waton minal iman. Buyute Gus Syafiq ndamel ngoten niku Mbah Wahab ndamel apa hubul waton minal iman dipikir niku terus bar hubul waton minal iman terus turu ngene. Padha karo kok dibanding-banding ke saing ke ya mesti kalah terus turu. Tapi kalau santri menyatakan hubul waton minal iman, amanu wa amilu solihat, dijadikan landasan untuk membangun baladil. Amin. Jadi iki ilmiah, orang kok terus iki ngopong ilmiah, ini teori ilmiah. Lho, no ya sampeyan aja gumun. Makane banser iku sesuk ganjarane iku keamanan wong iso dodol sego, iso dodol enak, barengi polisi, barengi TNI, barengi bupati, sama-sama menjaga keamanan bangsa dan negara. Akhirnya hari ini kita bisa membuktikan bangsa paling merdeka dalam beragama dan paling nyaman beragama ada di Indonesia. Dan setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, kita bisa lihat Islam yang bergerak ke Eropa macet, Islam yang bergerak ke Afrika macet, Islam yang bergerak ke Cina macet, Islam yang bergerak ke Rusia berhenti wis mek ngono niku tok. Tapi yang bergerak ke Indonesia berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dan terkuat di dunia hari ini ada di Indonesia. Jadi dipikir ini tidak ada hubungannya. Tapi kan santri itu ora perlu dudun-dudun, tapi lagi takokno, tak sudono iki lho. Hari ini mangkano kadang itu dipikir bangsa ini tidak dirawat karo santri karo banser, dirawat iki lho. Mulane dirawat. Jadi kita ini indah hari ini. Lah kenapa kok bisa begitu? Kita punya tanggung jawab. Selain bahwa kita memang orang Indonesia, tapi secara khusus kita dikasih beban tanggung jawab. Karena siapa? Karena kita mengatakan penerus para wali. Para wali lah yang dulu membangun sistem itu di Indonesia. Wali. Kenapa wali? Ya mau depi Hindu kan kudu wali. Karena sing ngomong agama di agama Hindu itu Brahmana. Brahmana itu kelas tertinggi, kelas wali. Ini pedagang itu sudra. Pedagang itu sudra. Sekaya apapun dia sudra. Petani sekaya apapun sudra, nggak boleh ngomong agama. Nah, wali waktu itu membuat kerangka sesuatu yang luar biasa. Bukan sing remeh-remeh cilik-cilik ini itu bukan. Karena yang kecil-kecil sudah diselesaikan oleh bangsa Nusantara. Kene wis maju, ngomong peradaban. Bangsa kita sudah maju. Ketika Islam sampai sini bangsanya wis maju. Yang disebut tanah air oleh orang Indonesia, yang disebut Nusantara oleh orang Indonesia itu sudah maju. Tahun 300 nih loh. Apa Kalimantan Timur sudah punya negara namanya Kutai Kartanegara. Malang tahun 450 wis duwe kerajaan Kanjuruhan sing wingi dienggo bal-balan niku. Sing sampai saiki sik ruwet iki sembo wis dongakno ae. Lho itu, tahun 600 kita sudah punya kerajaan Tarumanegara. Wis duwe 500 600. 700 kita punya peradaban besar namanya Mataram. Tahun 1200 kita punya Singasari. Hampir tahun 1300 kita sudah menaklukkan kekuatan terbesar multinasional namanya Mongolia. Wis kalah kabeh. Arab ditaklukkan Mongolia, Cina ditaklukkan Mongolia, Eropa ditaklukkan Mongolia, tapi Mongolia ditaklukkan oleh bangsa Nusantara namanya Singasari. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia adalah bangsa dari Nusantara dipimpin Kertanegara.
Iku gak main-main. Mbok pikir bangsamu itu bangsa sing makanya Islam ketika datang 1400, 1300 sudah nggak ngomong yang kecil-kecil. Wis gak ngomong jenggot, wis gak ngomong kathok cingkrang, udah nggak ngomong itu. Jubah dipakai, baju syar'i, tekan kene ndak bisa dipakai untuk nanem padi. Makanya baju syar'i diketok. Ketokan syar'i namanya sarun. Orang duwe monggo potong mulo sarun dadi saruan dadi sarungan. Makanya orang kalau sudah pakai sarung fleksibel, ora perlu bakas isbal. Sampeyan nek kepengin cingkrang lindingen sing rodok dhuwur. Nek pengen medhot ya didono ngono ae, dadi gak perlu angel-angel. Ngono dadi wis beres. Nek takbir mesti sempurna karena di antara pusar sama dada di atas ini ono lintingan karena Allah kan mesti nyantol bareng ngantuk-ngantuk ini nyantol. Itu loh kenapa tidak ada lagi perbincangan kecil-kecil yang sekarang lagi diributkan orang tentang sunnah ini. Karena yang dipikirkan oleh para pembawa Islam adalah bagaimana membuat kerangka bangsa yang sudah jadi ini tetap menjadi baladil amin. Itu mangkan wis ono negara kertagama, Sutasoma pun komplit. Jak ngomong ekonomi, Cina stres nek teko mrene nggawa dagangan keramik. Di sini keramik tidak laku waktu itu karena bangsa ini teknologinya sudah logam. Makanya pengusaha Cina sing nggawa keramik buang kali, cemplungno kali saiki ditemokno wong akeh regane larang karena benda cagar budaya, benda purbakala, bukan karena teknologi maju waktu itu ndak. Mojopahit niku nek mangan piringe niku piring logam, piring besi, terus dibuak ngoten teng kali nek wis ora ono seksi kurah-kurah enten. Seksi isa-isa mlebu. Makanya tidak ketemu kan, namanya ketemu ndak? Perbincangan kecil-kecil tentang bagaimana saiki yang disebut sunnah oleh orang-orang sekarang kenapa ndak ada? Karena sing dipikir gede sing ngene kuwi wis dirampungno oleh orang Indonesia, bangsa Nusantara wis ngerampungno. Nggih wis duwe kidung-kidung dunia sudah punya, makanya bangsa ini komplit. Kisah cintanya Romeo Juliet, kisah cintanya Kais Laila di Arab, kisah cintanya sampai Ingtai di Cina, wis diimbangi kisah cinta ande-ande lumut wis duwe. Lho kan wis duwe. Le dole si ande-ande lumut. Temurunono putri kang unggah-unggahi, putrine kang ayu rupane, leteng ngapangiku kang diarane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Kula pengin ziarah sajane nang makam yuyu kangkang. Nendi lah kon. Ono wong lanang kok enake, icip-icip tok nang gak tanggung jawab belas. Lha redole si ande-ande lumo temurunono putri gaung-gaunggahi, putrine kang ala rupane, leteng kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun, nadyan ala menika kang putra suwun. Hebat ya wong Indonesia niku. Ngerti lho masih rupane welek ning orisinil. Timbangannya sing mengkilat mustakmal. Lha niku lak menandakan bahwa sing mengkilat mustakmal. Emoh deh. Wandane lumut iki. Lha iki jarene kan kisah cinta daerah Kediri dong, Panji Asmoro bangun. Punya komplit. Kita lengkap sudah. Lho makanya struktur kebangsaan ini sudah komplit. Makanya tinggal kita tegakkan. Ngapain kita impor Baladil Amin dari Mesir berwujud Ikhwanul Muslimin, wong neng kono ae gagal. Kenapa kita tidak impor Hizbut Tahrir? Karena Hizbut Tahrir gagal membentuk Baladil Amin di Arab. Nahdlatul Ulama berhasil membentuk Baladil Amin Indonesia. Oh, mantap. Kurang gawean untuk berjalan di bumi. Kenapa kita mesti cari sendal ke langit? Nah itu komplit. Zaman mau cari struktur apa untuk perbaikan manusia di seluruh dunia? Kalau perbaikan manusia itu dari bahasa
Kita komplit bahasa kita, dari bahasa paling halus sampai paling kasar. Milih sare apa milih micek? Ono. Milih mangan apa milih dahar apa milih badok? Lengkap. Milih urip apa milih mati, milih sedo apa milih bongkok? Ono nih. Bahasa kita komplit. Jadi struktur apa? Kalau kita mau bangun bangsa ini dengan karakter-karakter yang semuanya ada, sudah semuanya punya. Karakter kegagahan wis duwe. Ono Bandung Bondowoso, ono Joko Tole, ono Lambung Mangkurat, kuat, semuanya komplit. Kita mau cari apa? Makanya kadang kita ini membangun bangsa ini sing isik dengan kekuatan-kekuatan yang tadi kita bicarakan ya mengkarek wong NU. Makanya begitu NU sing berbuat ya nyantai aman. Nah, para wali yang dipikirkan cuman itu piye carane. Maka praktek kehidupan sunnah yang paling berat harus diberlakukan di Indonesia. Apa? Sunnah hidup bersama, berbeda-beda tapi saling bertanggung jawab. Luwi sunnah Kanjeng Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Kalimat ra'iyah hidup bersama tapi berbeda-beda saling bertanggung jawab, kuwi jenenge ra'iyah. Akhirnya dipraktekkan di Indonesia dadi rakyat. Rakyat itu konsep Rasulullah, dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup menerapkan konsep ra'iyah untuk bangsanya hanya muslim Indonesia. Bisa sing kawula tetep ana tapi wis kula ngono ae. Sing hamba sahaya saya, sing abdi ini sih ono komplit gitu. Makanya Indonesia kenapa kok konsepnya rakyat? Kita kan kadang nggak pernah mikir. Dipikir PKI, bukan. PKI itu komunis itu proletar itu kalau sudah semakin banyak kaum tertindas yang memimpin, ada diktator proletariat, ada orang-orang miskin yang melakukan kediktatoran. Apakah kita berbasis people? Ya bukan. Kalau people itu vox populi, vox dei, suara mayoritas, suara Tuhan. Begitu tambah akeh mengatakan bagian dari Gusti Allah, maka ada diktator mayoritas. Tapi ini jenenge ra'iyah, sekuat apapun kaum muslimin tetap ada di tengah, berbeda-beda tapi hidup saling bertanggung jawab. Makanya sekuat apapun kaum muslimin, yang lain jangan pernah khawatir Islam akan menjadi diktator mayoritas, nggak akan pernah terjadi, tetap di tengah-tengah. Makanya dibawa ke kiri oleh PKI, bangsa ini gagal, dibawa ke kanan oleh DITI juga gagal. Wasatiyah ada di pundak Nahdlatul Ulama. Begini terjadi, kumpul barengi para rakyat namanya musyarakah, jadi masyarakat bahasanya. Kalau berbeda faham, wasyawirhum fil amri, konsepnya musyawarah. Begitu ini sudah jadi, ada teritori khusus para rakyat. Kenapa teritori khusus para rakyat disebut wilayah? Karena yang membangun struktur adalah para wali. Al-wali punya wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI. Karena NKRI konsepnya wilayah dibangun oleh para wali, maka penerus para wali NKRI, harga mati. Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, dan akhirnya hari ini berhasil. Apa keberhasilannya? Arab satu bangsa bisa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa dan suku agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lagi Joko nendul. Jadi konsep segede ini dilakoni karo banser derek kiai derek pun kula derek kiai. Lah kiai ini bagian dari meneruskan ajaran aman wa amilus sholihat yang berputar, membangun siklus, membangun circle di mana kesolehan harus menjadi bagian dari keberkahan semua anak bangsa yang tadinya adalah ahsani takwim, supaya tidak runtuh ke asfala safilin. Bangun aman wa amilus sholihat sebagai konsep sosiologi, antropologi kehidupan untuk dicerna, untuk membangun konsep baladil amin. Hasilnya Indonesia. Wes kurang apa? Clear lah.
clear wes. Jadi sampean berada di sini, sampean berdiri, itu adalah bagian dari membangun konsep baladil amin di ruang ro'iyah, musyarakah dan musyawarah. Jadi jihad kita semua hari ini adalah apa? Ikut menjaga baladil amin. Karena kalau bangsanya aman, manusia terjaga, agama terjaga. Tanpa keamanan bangsa dan negara, manusia rusak, agama rusak. Lemula NU gak pandang bulu. Kalau yang berbicara bangsa dan negara mbok sapi, koncone sapi. Makanya ketika waktu itu Sawadil A'zam kaum muslimin tiba-tiba mengganggu keamanan bangsa dan negara dalam Masyumi, NU terpaksa harus keluar dari Masyumi, bahkan gabung dengan Pak Karno dalam konsep Nasakom. Demi apa? Demi keamanan bangsa dan negara. Tapi begitu komunis berkhianat, yang paling terdepan menghabisi pertama kali adalah Ansor dan Banser. Ini bukan kok terus menghadap, yang lain waktu itu belum ada. Anak-anak yang sekarang bercerita tentang bangsa lain dibawa ke sini, urung ngono. Iya kondome urung digawe itu anak-anaknya. Ya Allah, iki lho nggih. Makanya dan Alfa itu tenang ning ngono, karena bagian dari mata rantai yang panjang untuk apa? Untuk Islam dan Indonesia aman ning ngono. Jadi bukan sesuatu yang mengada-ada nih Banser. Lek Gus Syafiq sampai ini lho enak. Gus Syafiq itu kalau mau kan tidur ning pondok kan serampung. Wis dadi amanu wa amilus sholihat wong putu buyute bawa apa ngono tinggal tambah beres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wis kabehane puji. Ngono iku watuke sing akeh wis ora apa-apa. Tapi kenapa harus berkeliling membangun Ansor membangun ini? Karena apa? Kesolehan tidak boleh diingkremi dan berhenti pada satu titik. Dia harus menjadi sebuah siklus keberkahan besar, dan itu ada dalam Nahdlatul Ulama. Ono tok nggih. Semoga-moga dan alfa barokah. Kono enak nggone. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Awak dhewe sesuk nyusul kanthi husnul khotimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.